Kepotere medeni wong mbok yo garap alus apa srepek-srepek ngono kuwi yo. Iki dijumbuhke apa karo sliramu. Lah ngopo? Wong kowe kok jaluke alus srepek. Model kaya warok kok. Dadi yo sing gumyak ngene. Awal-awal yo ben ketok gemes ngono. Beleni. Ayo beleni. Ngene iki. Ujung jari mlebu sithik marai kering. Ujung jari balung randaning kalapa. Gones nenes wi ala carane. Ujung jari Gones balung randianing kalapa. Walah, lagi paham aku. Dong to? Kowe njaluk srepek iki padune kowe arep ngetokke wangsalan sing pengalamanmu to. Apa wi? Kelingan to ujung jari mlebu sithik malake keri kuwi mau. Ya gur kuwi to. Aku mau apa mlebu sithik? Lah kowe mau ngono ujung jari mlebu sithik Oga mlebu sithik. Lah piye? Ngawur. Sarusuh. Medhek. Ngopo dadak medhok barang? Ya ben ketok serasi dong si piye tok kowe iki piye? Aku penak nang dhuwur kok. Lho. Lah nek kowe ning dhuwur aku, Nang isor. Ngono lho. nek aku ning ngisor kowe Aku nang dhuwur. kok ora jelas toh? Lho piye Lah iki lanang apa ora? Lanang kok. Ya ngimbangi. Ngimbangi piye? Nek aku ning ngisor, Terus aku kowe ya melu ning ngisor. ya ora gathuk. Kowe nang ngisor aku nang dhuwur. Nah, yen kowe nang dhuwur aku nang ngisor, ngono lagi gathuk. Dong ora. Lho pikiranmu mesti barongan kok mesti ya. Pikiran barongan nyathek untumu ya. Pikiran barongan. Medhok. Medhok. Lah, Ora medhok lebokke jarik ning omah. dhuwure ra ketok dadak ngisor. Lah ya ngono kok ya. Ya. Lah ngene. Medhok neh, medhok neh mengko. Lah. Ya wes ya. Ki sowan Nggih. wonten dalemipun Pak Bejo. Kowe engko sing dikekrek wong akeh lho iki. Lah piye ta? Iki apa daleme Pak Bejo? Lah piye? Lah iki ngene tanggane, Dik. Apa iya ta? Iya, ngile iki. Warung mangsa. Pokoke awake dhewe iki sowan nuhoni dawuh saking Pak Bejo ngono lho. Wis reti rasa mbok omongi, wong sirloke wae jelas lho. Bejo. Munggah meneh awak Udah. Gusti Allah. Sak sirku to aku arep polah kepiye. Yo es ya. Ora. Tenan, mengko suwe-suwe tenan tak lebokke jerek kene kowe engko malah. Ora piye. Ya murah rame-rame. Aku jan gregeten tenan lho, Rok. Ya wis nang kene ayo. Ngene ya, Mas. Dadi ben ketok soalé tamune iki kuwathah, Mas. Wathah. Lor kidule tan kulon iki kebek kabeh. Wah, lho yo blantik kok. Lah iya. Blantik entengan. Wah. Terus Wah, angger kenyang ngono ndridil ae. tahu kulino kowe iki. Injih ngaturaken sugeng siang. Sugeng pepanggihan malih kalih kula sak kanca. Apa mereke, Mas? Cama Sutra. Apa mereke? Cama Sutra. Apa mereke? Cama Sutra. Apa mereke? Jantenan kowe iki lho. Aku ki genahne kok malah mbok gawe-gawe. Mbik, Nyapa? apa pehenek kene iki sing rawuh ki grup saking RSUD. Lah ngopo, Mas? Terus wis sak polahmu dhewe. Lara to, Mas? Lara. Oh, lho. Ben mari nek tak ngono ki ku langsung mari to. Mari opo nek. Lara tenan to, Mas? Ora. Tenangno pikirmu to wis. Ayo ki Nggih. lelipur Lelipur ya, lumantar Mas. tetembangan. Nggih. Manut sliramu sing arep aturke apa? Bawa apa ora? Ora usah.
rasa nganggo bawa langsung ae. Nggih. Nyuwun larase slendro mawon. Pekewo kalih Pak Lurah. Lah Pak Lurah enten napa? Kalih Mbah Mantan. Nggih, lha enten napa? Bawa aku malah cilaka. Nggih. Nun. Pak Lurah ki sesuk bengar ketoprak ning Kali Jirak. Pak Sri Sunario. dados Gabukane ki Demang Jaya Lelono. Daya tlecek. Jaya tlecek gundul mungkin. Untumu bledas ki ya mosok Jaya tlecek. Ki Demang Jaya Lelono. Lelono. Nggih. Tak kira Jaya Tlecek. Enek to. Lha pripun? Boten gulung kok. Alah, jenengan kok iso mbayangke nek gulung rone kaya gori kae Mas. Mbek Slendro Mas, slendro. monggo. Langsung ae. Langsung. Nyuwun ora entuk bawa kok Mas. Nyuwun kapilot mawon, kapilot. Ya. Kapilot kaaturaken cawise seneng kadang-kadang Cama Sutra. Nggih, garape menapa Mas? Manut garape manut kanca-kanca Cama Sutra ngono ae lho. Manut Pimpinane mawon, Pak Bayan, Pak Joko Duwer, protokole ya Pak Bayan, Lah nggih. Pak untuk- Ragil, Nggih. Lebdo Carito. Anjene bayan ki wong samben kok Di. Malahan. Lah nggih to. Lah piye? Aku, Buka bonang aku mawon. demen arep dadake Bayan wegah kok. Pak. Lah ngapa wegah? Emah. Gelem mok. Ora di demo rakyat. Ora. Bayan Bayan ki setuju. unen-unene obahe kaya wong ayan lho Mas. Mangga. Obahe kaya ayan. Heeh. Mulakno kowe kaya ayan ya. Totalitas 24 jam pelayanan. Lagi wingi ayan. Loro Mas. Kok tak dilah tak mut gen mari Mas. Kalo. Kalamun meros liramu. Batin iki anane tansarengmu. Ayo rasa tresna kang tahan diam Atos-atos Bu. sarwa mikir Ampune ambruk. bisa jem kaya ora bisa ngoncak alasan ben manci tansah anggodo asli ayo nanging aku wedi belok pungkasane tembahan lara tresna yen kadut nanging caket masuncak sajroning lah atiku kono ku nandang tresno iki wis kinodrat sak demot lampahi lau sawah sapa ngene Oh, ladalah. datan omah atiku sapilon ayo satiba bunga rasa
bisa loncat ala sampeyan wanci tansah dadal ya benar dodo ati ayo nanging aku wedi blok kasane tambahan lara tibake sing rawuh ki Piye Mas? kanca Sor Kajang ya akeh. Alhamdulillah. Mau Mas Wanti ya rawuh. Nggih, bolo-bolo syuting. Terus Mas Lupun iki ya rawuh. Saiki apa awan iki bedana ya? Bedane apa Mas? Wingi sing dijak ora kuwi kok saiki kuwi ya. Kowe aja salah muni. Lah piye ta? Lah sing endi? Kaya adine. Wingi iki ora jilbaban kok iki jilbaban. Kowe iki gawe-gawe kowe. Seneng nek kowe omah-omah kabru-kabruan seneng kowe. Seneng aku. Seneng aku. Kancane susah sing bahagia. Oh ngono ya ndongake aku elek terus kok. Lah ndongane kowe apa? Kowe iki cah setugul itu bojo ya ayune rambut. Kuncek. Nun, Gepeng iki dadi korban, ngorbanke wong liya nek. Apa Pak Bayan? Apa? Gepeng dhisik dadi korbane uncek lho gara-gara ngono kuwi. Mas Gepeng. Gepeng sing ndi? Mbah Gepeng. Lah gepeng oke, gepeng tambal ban nenek. Gepeng lecek karya lecek ya enek kok gepeng sing endi? Lah endi to jek? Kok iso ngrembug gepeng barang iki lho. Ki tekan. Adik langke rumang samen. Nggih. Niki keluarga besan sing pundi to niki? Saking Banyumas. Dari Banyumas. Oh, dari saking Banyumas niki. Oh, dari Ngapak. Ngapak Purwokerto. Purwokerto, alhamdulillah. Jawane ya rada kasar sithik lah. Ora dadi apa, Mas? Ora ngapak gak kepenak kak ya. Enggak ngapak gak kepenak ya. Sekecaken lenggahipun. Nggih, terima kasih. Rapi. Oh, boleh. Boleh monggo. Boleh. Jan, pokoke sembadane estu ya, Mbik. Nggih. Mas Bejo gelar hajat. Luar Wah, biasa. mewah, kajange mewah. Saestu. Syutinge gratis, gone dhewe. Bener banget. Kaya ngirit teram. Boyongi anu nyewa-nyewa kipas ngono nyaopo. Mesake tamu sing kono sumuk ra ukur. Kalau kipas yo wis ana rumah saku kok. Ya kursi tok kae gone dhewe. Atik rem, matamu yo teko ngendi-ngendi kuwi lho. Lah mesake tamu sing kono kepanasan. Kemat kene ra nek kipas kalau disut. Iya. Ayo. Wong edan. Cara cetok. Ayo lanjut. Dilanjut ya, Mas. Setting Acarane Mas, Cik. setting. Lau sawah sapa ngendut. Datan omah hatiku wis kapilut. Saiba bunga rasaku. Lampun bisa jejagetan siramu. Lihat bela ya benar. Ladalah. Susu nyuti kowe krak sing ngendang lho. Pisan tok ae. Mas Uncek. Nun. Sampun. Ampun, nggih. Lagi. Segal maning. Kepayon iya. foto. Iya. Lumayan kan kena nggo weden-weden tikus ning omah Sami. lumayan. Kowe iki kok serik angger Lho nek kok kancane. ya serik ngono lho. Kancane kepayon kok serik. Apa batinmu cemburu? Alalah, babrakan apa? Umpamane aku ndek bojo kowe, alalah kewirangan ingsun. Kok iso? Ya iya no, berkah kanggo kowe, musibah kanggo ingsun.
Kok iso berkah kanggo aku, musibah kanggo sliramu. Elo. Lirik kepiye? Lah kowe ngopeni aku ngirit lho. Ngirite. Wong ora tau boros pakaian karo tengah meter iso ngisor dhuwuran. Repot. Sepatu ya cilik. Repot ini. Panganan sithik. Repote nek lunga. Lho kok lunga kok repot ya gampang to. Gampange. Lebokke koper wis malah ketara. Maksudnya nek aku pengen nanti ngono lho Mas. Nanti piye maksudmu piye? Ya pengen pamane pit-pitan numpak pit. Goncengan karo kowe ngono kok iso? Oh, wong cah mampu kok. Piye? Ngojek, nge-grab. Jenenge ya aku dadi bojone sing nge-grab ngawur tok kowe iki lho. Wah, Nge-grab. jare teku weklek lho iki di bojo kowe iki jan. Wes kowe lungguh. Lungguh ki kono kok kene. Lah ya lungguh kono. Ya aku diterne rono lho Mas. Lah. Diterke Mas. Ayo Manjar. Mas. Tuwekan ora. Kaya gandeng tronton. Pak Bayani cemburu. Pak Bayani anggere tresno ora kelakoni ngono kuwi. Ngono kuwi mesti. Sapa Pak Bayane tresnani kowe biyen? Alah. Lah kowe ya iya kok ya piye to? Nyuwun sewu Pak, jenengan kok saged tresno kalian Mbok Endembik? Napa netrane jenengan Radi Sulaya? Wis lho padha karo kowe lho padahal iki. Rumangsaku kok Kapunten. Aku no ya Mas. Asep malah micak-micake aku. Mboten, sing micak-micake sinten aku kok netro kok micake. Nggih, Riri- ngapunten Pangeran Riri- Mangkubumi.